Piwulang nyeleneh Panglimbang 5 menit dina Senin Wage tanggal 16 Juni tahun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 38 tekan ayat 42. Sing lumrah dumadi ana donya yaiku ukum lara wirang. Mata ganti mata, untu ganti untu. Diantem sepisan, males luwih saka sepisan. Kepara akeh kang males bola-bali, kroyokan meneh. Lo jual, gue beli. Mengkono basane saiki. Aja wani-wani gawe perkara nek ora kepengin bunyek. Mengkono pratelan liya kang nuduhake wong ora gelem dilarani. Dilarani mbales nglarani kepara kudu nganti lempe-lempe sak marem-mareme nganti anak turun. Kaya kang dadi prinsipe Lamek ing kitab Purwaning Dumadi bab 4 ayat 23 tekan ayat 25 biyen. Sapa kang nglarani aku kudu ndak wales pati, kepara ndak wales 77 tikel. Akeh uga dumadi wong males kabecikan kanthi piyala, diwenehi susu winales jenuh. Kuwi banget lumrah ing donya kang tansaya bubrah iki. Ora padha rumangsa lumpur lan dosa, jer kabeh kaanggep kulina lan biasa. Gusti Yesus ngersakake para murid dalem ora padha keli ing budaya pati kang wis dumadi sakdawaning jaman kaya cecala. Panjenengane kersa ndandani kahanan lan miwiti budaya urip kanthi mulangake paugeran tresna tintresnan kanggo medhot lumakune ukum lara wirang. Paugeran tresna kang anyar marga sing ditresnani ora amung sing tresnani lan sing beciki wae. Ananging luwih-luwih sing madheg mungsuh sing tumindak ala. Kowe aja nglawan tindak salah, nanging yen kowe ditapuk pipi tengenmu, pipi sing sijine wenehna uga. Ditresna marang mungsuhmu lan sing padha nguya-uya kowe sembayangna. Sawijining dawuh kang tandhes lan ora gampang. Tumrap wong lumrah pakon iki aneh. Ora tinemu ngakal, ora bakal kelakon lan cengkah karo karepe manungsa. Nanging ora mengkono tumrap Gusti Yesus. Gusti Yesus ngyakinake menawa sapa kang mituhu pakon tresna tintresnan kang anyar iki, dheweke mujudake putra-putraning Allah Maha Tresna lan Maha Welas Asih. Dadi kanthi tresnani mungsuh satemene para pendherek dalam Gusti Yesus wis ngrawuhake Allah kang ambek welas marang umat manungsa. Kejaba iku, manungsa ora lumaku ijin, ana yang Roh Suci kang ngamping-ngampingi neguhake sarta paring kekuatan. Ngleluri pakon luhur iki, Santo Paulus ing serate marang pasaman suci ing Roma nandhesake supaya para pendherek dalam Gusti Yesus padha ngalahake piyala nganggo kabecikan. Monggo sami kapirsani serat Rasul Paulus marang umat ing Roma bab 12 ayat 14 tekan ayat 21. Para tresna pelem kinasih tumrap manungsa wantah kang seneng ngendelake diri pribadi, mokal nuhuni dawuh dalam Gusti, nanging tumrap Allah Maha Tresna ora ana kang mokal kalebu pakon tresnani mungsuh. Akeh conto lan tulodo kang mbuktekake menawa pakon tresnani mungsuh bisa katindakake. Akeh prastawa pedote ukum males lara wirang dumadi jalaran kurban gelem munggel rasa serik lan runtik ing ati kaganti nganggo pangapura lan tresna asih. Rikala wiwit kabutan sanggan mligine jroning kupiya ngapura pepadha prayoga gage lumayu nyuwun sih pitulungan dalem Gusti Allah Triniji Suci.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Pinujiya Paduka Allah Trinity Suci ingkang sampun medhar jati diri sarta sabdo lan karsa kaslametan dalem dumateng kawula umat manungsa saengga kawula saged tresnani sesami. Pinujiya Allah Trinity Suci lan sumangga mangraja ing manah kawula ambrih gesang kawula nyunaraken sih karukunan lan katentreman dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sareng sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.